Manunggal junjung tinggi seni tradisi perlune kesenian kita gampang dikenal asal seni daerah dikawenang nasional petek cilik nutuli soros titik gak dadi
wong tuwa biyen ngambut gawe lodek ojo kongkiren tegak nimbolno dendam sentimen pankene gak biyen lodek yo gak saniki pancen ono wong duwe sifat iri dendam sentimen lodek drengkilan serai sing ditiru danyang Juno karo Sengkuni apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak lodek kudu mawa hitungan ojo nyebal lodek teko penatan sing paling penting lodek kudu sing legowo tansah semangat kita makarya ayo manut lodek pituture wong tuwa kanjarane akhire dina rasane mangan gadung entek selawe sehat iku ora regane kene gadung loro malah akeh biayane mulai padha njaga kesehatane kembang turi mekare sore ludruk RRI minangka hiburane menayo melok majune jaman iki wis wayahe tekane mangsa rendhengan esuk awan sore mesti ono
dulur sregep jaga kebersihan nek buang sampah ojo sebab saiki dulur akeh terjadi bencana alam ono gempa bumi tanah longsor lan mulane kita kabeh dulur sing uripe kecukupan ayo padha bantu karo sing kekurangan bantu arupa sandang uga rupa pangan sing penting ikhlas rasa kemanusiaan mulane kita dulur kabeh ayo padha elingo musibah iku cobaan teko sing kuwasa Gusti Allah tansah nyoba umat manungsa mulane kabeh perintahe ayo padha dileksanakno yuk yes iki mono jare jula-juli dangdut ana sing ngarani jare jula-juli disco dijogeti sikile mendat-mentut nek dirasakno pancene enjuk aing mah tak akili agrepesta agresa dunestana beula odidek negeri manca zaman bilen zaman ki polong kapi ramai ibu pada sampai anyandang susah rasa bersegera kejeki pikir sereng oreng majeng jungket-jungan kapi beda ejeuhan angin
Derajat teko. Biyen tak ngono ah. Cak Pendi. Oleh WA. Ono WA re. Ngokne Kidungan Penoing. Pancen ini terjadi real. Terutama daerah Malang udan wingi. Oh, iya penong ngeser itu ya. Iya, gak nyongko. Betul. Kayak udane gak suwe, tapi akibatnya efek karena disertai angin. Banyak pohon yang tumbang. Got-got yang ternyata sebelumnya diprediksi ndak melebar atau meluap. Dadi jebol kabeh. Yang fenomena yang terjadi sekarang kok akeh udan es. Ya, itu. Di Jombang, di Trenggalek, niku udan es Mas. Jadi es iki mriki-mriki cilik-cilik akeh. Lho, di Jombang ada. Ngono kok gak nggawa apa gak nggo tremos. Gak juruh ya. Gak nggo tremos. Es tapi lokal. Udan es melokal Malang. Sak omah tok. Es teler ya. Iya, mergo wayahe siap sedia dodol es teler udan terus. Akhirnya es tunggu calon-calon. Yo akhirnya yo teler temen. Paling umpama ono temen, ya ono temen. Sing disiki ya mesti insap. Sak keluargane dijak rono kabeh. Lho, soalnya kan ono es teler. Wis Jombang iku ngandani. Iya. Wis. Udan es. Udan dawet. Lah sing untung iki sing ndek-ndek niki. Ya keluargane insap. Wareg dhisik. Aku langsung nyosor. Gak ngono, kelem kan wareg dhisik. Oh iya. Sing dikur wareg kari ya. Carane lho, Cak. Ya apa? Enek. Sing iso duwe akal menyelamatkan diri. Mas, makane urip ana Surabaya iki gak ono kedadian sing kaya ngono. Ya alhamdulillah. Ayo ndedonga ae supaya gak sampai teko kene. Wis cukup sakmono ae. Bencana alam itu. Akeh jembatan putus. Fenomena alam itu tidak bisa diprediksi secara real. Iya. Moro-moro apa? Sita, gaya sampean kaya ketangkep ngono. Iki sing cidak curah kobokan. Ngono. Semeru. Digawa Satpol PP ae sabil. Sampeyan ya nang curah kobokan delok truk itu tak kira biasa tibakno ewonan ratusan truk itu ya menggali pasir kutaan dari gunung Sumbing. Ya, itu kan hikmahnya gunung meledos. Jadi ada panganan. Aku ingin bener-bener teko merono ndelok ya karena kebetulan pas arah Lumajang nang Jember. Itulah kekayaan alam bisa kita manfaatkan tapi juga enggak oleh sembrono kalau alam. Pokoknya jangan terlalu dieksploitasi lah. Nah, itu berarti memang musibah tapi membawa berkah. Hikmah. Tapi keluargane insap tok sing rono wingi. Ya wan. Wakur nang ndi yuk? Nang nisare Gunung Semeru. Ngapa golek pasir? Iya. Gak ngono sesapon niku sap. Aku saiki nek ngombe lak gak nggae gula pasir ah. Gulane gak ono kari pasir tok aku. Arek-arek sekolah iku kadang-kadang digendong karo bapake rek. Soalnya kan apa lahar dingin yang turun itu kan medhotno jembatan terus medhotno dalan-dalan biasa. Betul. Sehingga menungsane dhewe sing sembrono, Cak. Itu. Ya, ning curah kobokan iku wis dikandani bahwa lahar dingin sewaktu-waktu bisa terjadi. Tapi karena ape, wong malah gampang gak kira mbak ngremehno. Iku apa? Akrab dengan kita gak ngono, gak kena ngono. Tapi ya kandhanono sap. Iya, banyu iku kan gedene sakmono, atik santer pisan, gendong arek pisan. Ya bahaya memang tapi ya apa makane iki kan jalan lain. Pemerintah kudu harus tanggap iya kondisi ya terutama yang harus ya iya di luar negeri di luar pulau itu akeh akses sing arek kate budal sekolah iso kendalae teko sampai ya jembatan sing putus tanah sing longsor kadang jembatan gantung sing membahayakan ya wis gak layak tapi tetap diseberangi karena belum terbangun ya itulah. Insap biar ya gak rugi belajar ilmune nyecep ilmune wergul. Yo alhamdulillah. Iso nyilem deh. Iya. Iki lak turunane mustikane ringsang. Iya. Mangkane aku kebal. Pokoke titik-titik aku kok senene mlungker aku. Iki awak dhewe beberapa minggu terakhir angin nyetel TV mesti banjir. Tanah longsor, gempa bumi, jembatan putus. Iya. Jembatan anggone bobo iki ambruk saiki. Iya.
ojo isu ta rek koyo. Kandhani kok. Meno wong aku wingi lho liwat kono. Wingi lan. Lho, Mas ambruk. Iku dengan dirancang temen ta. Robot ambruk. Terkenal iku. Walaupun arsitek canggih tetap ambruk. Lho. Percaya aku. Ayo. Gak percaya? Iya. Nek gak ambruk iso liwat kan? Iso. Oh, Masa iya. nek mboten ngadeg. Ngadeg iya. Ayo. Iya bener ya nyono. Iya. Ngono terus metenteng. Gak ngono. Padha barek sepur. Sepur Apa? turu ae sakmono dawane. Mulane. Ngadeg. Iya. Pemerintah ngelingno, nek awakmu nang nggon Bandung nang Jakarta, Iya. jangan sekali lewat jembatan Suramadu. Jangan. Wis Duh, ya kan jurusane anjane, Iki Cak. deling temenan iki. Lho iya iya. Masuk akal. Lho iya iya tapi maksudnya gak ana hubungane. Wong ya mikir. Wong kene gak ngarah liwat kono. Lah Iya. nek wong Sumenep kono ate gak liwat kono liwat Lah Gede. iya ya bener. Opo? Tapi ya iku nek kan musim hujan iki kayak wis mulai. Lah iku perlu diwaspadai beke berteduh iku jangan di bawah pohon. Nah, betul. Itu juga Di bawah membahayakan. apa, yang paling kira-kira aman? Di bawah jembatan. Ya enggak ya di tempat yang aman. Bener, Isap. Jembatan tuh banyak resiko. Maksudnya pohon itu banyak resikonya. Pertama, nek pohon itu jeblok. Kok jeblok sih? Tumbang kan dibani. Ya tumbang atau Kedua, sempal. kedua di dalam pohon yang rindang itu banyak mengandung listrik. Nah, Koncone itu. bledek. Nah, itu. Enak apa rice cooker ae. Aku enak njep. Apa maneh kanggo para petani Ya, nek wayah betul. udan-udanan ngono iku aja sok ngiyup nok nggone gubuk-gubuk sing wis Ya. Wis nang mulih ae. Sing petani desa, sing nang kota, nek udan deres aja ngiyup nisore papan reklame sing gede-gede iku. Bahaya. Iya kadang-kadang keterak angin langsung. What? Itu. Iki pamanku bendino nang sawah tapi gak tahu masih udan gak tahu ngiyup nang gubuk. Ngiyup nang ndi? Ya nang omah. Mule. Oh nang anjen omah. Gak nang sawah. Nang sawah. Nah sawah. Sawah. Terus Lah kok cok ngiyup go omah? Sawahan iku lho. ya pokoknya sing penting hati-hati rek. Woro-woro ae sing penting ya toh. Iki mbok menawa dulur-dulur sing merasa tahu nekakno Ludruk RI Surabaya, beritane wis menyenangkan bahwa cocok dengan penampilannya kanca-kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus dagelane Cak Kusnan, Cak Insap, Cak Bogel, sapa jenenge? Bukir. Bokir. Iya, Cak Pendi, Cak Sabil. Cak Pendi bukan dagelan ngawur ae. Lho saiki lho lak dagel lah sampean. Oh dari Abah Cepo. Ya saya kira yang lain saja liane menawa kepengin nekan Ludruk RRI Surabaya, jangan lewat orang lain. Carane. Teko nang kantor langsung. Langsung ae yang bersangkutan. Betul. RRI itu kan Ludruk lembaga re, duwe kantor resmi. Lah kantore Jalan Pemuda 82 sampai 90 Surabaya. Di sana bisa menjumpai Ibu Ketua kita. Ya beliaunya. Ya beliaunya Ibu Purbandari SSN selaku Ketua Ludruk RRI Surabaya. Demikian sekilas info. Waduh, kaya MC sampean, Cak. Ini MC. Iya, saya. Lah si iki lho. Abah Cipto iki Oh, kan iya. beberapa siaran iki kok Gak ana kabar, gak ser-seran. tapi dhisik ngekeki kabar nek ngumrohno karyawan. Oh, muga-muga. Alhamdulillah. Biaya dimanfaatna apa ya melok. Lah. Ya mungkin iya. anu ngancan dampingi lah. Lah, Iki Semoga tetap apaku. sehat lah ya. Apaku pakai kate umroh ya Wan. Insyaallah sak keluarga iki rencana juga. Ya iki apa hadi ke Ampel kate umroh. Aku ya Oh, tak iya. kirim salam Iya. nang Insap sak keluargane. gak bojone ta? Mbok saiki merambah tambah keluarga aku. Kan gak ada kenalan liyane Abil. Aku jangan melok salah nang bojone isep kok sungkan. Lah iya. Kok sik Sing tak penting bojo. ojo lali semboyane Semboyane. Cak Insap. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI Suara Budaya. Surabaya.
sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SI. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Ning Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Ide cerita Cak Sabil Lestari. Dalu niki ndamel lampahan Tunggal Bapak seri sekawan tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan Mbokne Insap dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Pakne Insap dipun lampahaken Cak Puryadi. Mahasiswa UNER dados para tetangga. Cak Kusnan dalu niki dados batur. Cak Insap dados batur. Pak Suhendra dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Wondene Bu Suhendra dipun lampahaken ning Purbandari. Ning Wiwi dalu niki maragani dados Riyani. Wondene Cak Pendi dalu niki nglampahi dados Pak D. Pak Danu katindakaken dening Cak Haryanto. Debyo dipun lampahaken dening Cak Sabil. Cak ning giaran ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar ruang kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Pengarah acara ning Ami Sanjaya. Operator audio Cak Isnan. Operator video dening Cak Andi. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Apa sampean? Pak. Angen-angen ae. Lah apa katik diangen-angen niku lho. Ya engko nek wis teko nggon padahariane kan teko ya mantu. Tapi kok kepikiran kok gak enak lho Pak rasane. Lah apa sih sampean kok cilik ati kok kepikiran ae. Wong sing penting anake wis mapan, ya. Kabeh wis dicukupi. Lah apa wis engko ae dinteni lho. Gak usah kakean pikiran ku tambah gak waras-waras engko sampean. Wong kate mantu yo siap sing sehat ngono. Iki mantu iki gak gemen-gemen iki mantu geden-gedenan lho iki. Wong calon besan wong sugih. Lho, lah sampean dhewe yo wis eruh calon mantune sing kaya ngono iku. Ya. Sapa sing gak seneng, sapa sing gak bangga. Ayune kok cik nemene Pak ya. Nemen ya. Ya nemen ayune niku lho. Ya wis ngono iki panjene anake wong sugih ya kan terawat. Mlaku kok kene kok kampunge awak dhewe wong sak kampung heran kabeh Pak.
Oh, delok wayu. Apa istilahnya glowing ngono apa ngono nek ngarani arek saiki. Peno kok iso ngomong glowing lho. Lah iya. Iso. Arek wayu calon mantumu iku, Mbok. Iya. Kamu nek aku dhewe ku yo heran iki ngene. Besan iku lho. Kira-kira ku temen ta, ngipi ta. Yo jelas temen, yo Mas yo awak dhewe mrono iku gak ketemu ambek besan, calon besan maksudku, tapi kan yo wis ketemu ambek keluargane kono. Kan yo mesti disampaikno. Lah wong sugih iku yo sibuk pancene gak ngurusi iku tok, urusane iki akeh. Yo omahe Pak, iso koyo ngono yo. Iso koyo pabrik ngono. Heeh. Gedene. Oh, iya. Wong sugih kok iso koyo ngono iku yo. Iku nek nyapu ku mari sedina. Lho, pembantune akeh mbokmu. Iku sing bagian nyapu iku ana 16. Sing bagian nyapu tok iku lho, pembantune ana 16. Lah biyen anakmu dadi pembantu nduk kono. Ya. Tapi saiki kan wis dadi calon mantune. Iya, Pak. Bangga wae. Wis gak usah mikir aneh-aneh. Sing penting awake dhewe wis kecukupan, maksudku wis dicukupi biaya untuk persiapan mantu iku. Aku iki lho Pak nih, gak sabar. Gak sabar. Wis nang wis nluki nyoto wis bener-bener aku iki ndek mantu. Iya. Iku ngono lho. Yang cepet-cepet ndang rampung ngono temen-temen dadi mantune wong sugih. Sabar ta lah. Ya wong sugih ya ngono iku. Tak bali mah urusane kan yo akeh, gak ngurusi jange mantu tok. Ya mungkin Pak Suhendra kono wong pengusaha sing sukses. Oh, bekne ono urusan liya, Cik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho. Arek ganteng mulai, Mbak. Iya, Arek ganteng mulai. Ndamel jas-jasan. Sepatuan mboten nanti kula copot. Kan mulai nopo menyesuaikan adaptasi dadi wong sugih. Wah, lah yo gak ngono nah, Mas wong sugih yo sepatu wae copot yo copot. Ndang lontok sak sikil-sikilmu. Pak, jas-jasan koyo ngene anak saiki, Pak. Pak, Mak, sampean tak tukokno engko digawe pesta pernikahanku. Iya. Sampean tak kongon ganti sedina ping 7. Loh. Ojo nak. Wis gak usah. Kon niku gak ngenakno pakmu, gak ngenakno mbokmu tambah gawe sorone wong tuwek. Lho ya apa, Mak? Pak, sampean niku kan calon apa besane iku wong sugih. Kolong merat. Sultan wong sugih. Mbok penampilannya menyesuaikan. Ojo ngisi-ngisini, Pak. Tak tukokno. Sampeyan coba kabeh. Kok nek gak menyesuaikan ya menyesuaikan. Lho ya tapi nek bapakmu mbokmu mbok kongkon salin sedina ping 7. Pak anyun suwen meneh sampean pasang untu, Pak. Iya, Pak. Iya. Iya, Mak tak tukokno baju kurung. Kurungan apa iku? Kurungan pitik. Ya apa? Seneng aku nek bapak mbek emak iso guyu ngene iki nggih. Iya, cek terhibur mbokmu cek gak loro nae ya. Mak, engko kalunge sampean tak tukokno Mas, kalung sing 5 kilo. Apa? Ngawur iku kate nyekso mbokmu ta ya. Lah apa ya bangga. Mantune wong sik. Aku mbok kondi lu terus ngono. Terus engko gelang keroncong. Setengah sing kiwa gelang keroncong teko lengen sampai teko sikut. Sing kiwa anu dangdut. Sitok keroncongan sitok dangdut, Mak, ngono lho. Sitok keroncong sitok pop. Iya. Terus sikil yo ngono, Mak. Iya, Teko sikil, teko kencet. Iku koyo tak kei binggel, Mak, sampean, Mak. Wis cek ketok Mak sampean lho. Nih, Sap. Apa iki aku duwe rencana ngene. Pak, aku gawani metu teko omah. Lah apa sih, Mak? Lah ya apa tambah koyo ngono e. Tambah gak iso nang ndi mbokmu iku. Lah apa, Mak? Kan gak
dodono pamerno nek anake iki aku insaf dipek mantu wong sugih ngono lho Mak. Penampilan kudu dirubah. Sampeyan aja kaya wong duwe so pacet berubah lah. Aku kayak metu dibegal wong. Ngono ta Mak. Pak, Mak. Sampean untune kula sik foto. Dicopoti Mak. Dicopoti tak ganti untu emas sampeanku. Ya Mak. Sampeyan di apa? Sap. Apa Pak? Ya perkara mbokmu, perkara bapakmu olehmu nyandangi olehmu gak berat. Iki ngene lho, karepku ya meneh ya kapan nek wis mari mantu nduk kono kan awakmu dadi manten mesti nduk kono. Lho ya jelas. Engko nek wis sepasar wayahe ngunduh mantu nduk kene tak rame-ramekno. Oh ya jelas Pak. Gak segan-segan aku. Iya. Pak, mantu ngene ya. Rame-ramekno. Rame-ramekno. Iya. Nek perlu 7 dina 7 bengi. Nang kene, Pak. Kampung kabeh iku sawah sebelah iku didol lah. Ya perkara sawah kok gampang ya didol dituku ae. Enggak, Pak. Maksud iya, Pak? Dituku ae. Engko digawe pesta nang kono. Oh iya. Ngono lho. Ya. Lah iki aku nekano hiburan iki aku gak ngundangi wong sak kampung tok iki. Apa, Pak? Petang kampung tak undangi kabeh. Wah, sak desa undang kabeh, Pak. Kabeh. Iya. Terus nanggapo ludruk, Pak. Ludruk. Iya, ludruk RRI. Terus kabeh pokoke kesenian tradisional undangan kabeh, Pak, ditanggap, Pak. Karepku ya ngono engko nek wis ngunduh mantu pacaran manten nduk omah kene ya tak rame-ramekno. Oh ya jelas, Pak. Jaranan reyok ya wis ludruk apa ae wis. Iya, Pak. Ya. Mak, sampean kok lenger-lenger. Bayangno tak kalung sak kilo 5 kilo iku mang ta, Mak. Iya. Ya opo rek. Ngalak ngene lak sampean melek, Mak. Aku tambah suwi kok tambah sakno ambek mbokmu iku. Iya, kate mantu lho kok iso kaya ngene iki lho. Ya maklum kaget sok. Wong mak ketemu mantune sing ayu lang geblak. Lah iya. Mari ngono, Pak. Ya. Mak, Pak, kabar gembira. Kabar gembira. Apa nak? Iki aku nek wis dipek mantu karo Pak Suhendra. Iku anak tunggal, Pak. Iya. Oh, masak ngono gedene iku. Warisane tiba. Yo sapa maneh ya jelas aku, Pak. Aduh, aja nemen-nemen. Ya jelas aku, Pak. Iya. Ya wis ngene, Pak. Pokok ya apa? Celana ngene, Pak. Celana sampean iki Pak. Menekut sing ngisor iku dikeki wiru-wiru. Aja muluk-muluk sik ngomong usap, Pak. Ya apa? Wong sugih. Iya, wong sugih calon mantu wong sugih. Iya, Pak, kapan mulai? Kon ndelok kondisine mbokmu lho, ndelok kondisine mbokmu. Wong durung tak kei kalung 5 kilo kok ndilu emak. Ya apa? Kapan maneh aku iso mulyano wong tuwa? Iya. Nek baca ro, Pak, sing biasa wong kampung ngenyek aku. Insap elek ireng ndek. Saiki tak tuku wong e, Mak. Tuku ngono. Ya wong tak tuku. Ketemuan tapuk dhuwit. Iya. Kon suntik putih nak, Suntik putih nak. Loh, aku suntik vitamin C, Pak. Tapi kok sik separo dadine lorek aku. Ya. Iya, Mak. Engko iku sing tempat tidur iku. Tempat tidur sing teko brengguan, Pak. Lha lha apa? Tinggi tok ngono isine ya. Mrek takno spring bread. Kok spring bread iki apa ya spring bread? Lah iku lho. Niku nek omongane wong biasa, iki mau wong sugih, spring bread. Ya wis, iya. Pokoke sing kok nek sampean turu, iku saking nyamane, 3 dina 3 bengi gak tangi sate. Kon ngalapatine bapakmu ngono ta kono. Pol spring bread iku adem mentun nek perlu. Turu kok gak tangi. Nek perlu iki, Pak. Apa kasur air. Enak sampean. Adem. Lah yo ngecek nak. Kasur air. Lho, ya apa lah ngompol sampean. Aja. Maksudnya
duduk kasur ae rek bolak-balik teles ae kasur. Maksudnya gak teko busa, gak teko apa, Pak. Tapi teko ke daleme ngono. Iya. Iki apa? Omah iki perlu dipasang AC ta? Wis engko gampang mburi-mburi sing penting iki lho. Ndang ngomong yo apa kapan wis Pak, wis sampean gak usah mikir urusane kono. Wis pokok apa jare Pak Suhendra wis mempersiapkan. Ngono lho, sampean kono urusane kono. Nang kene urusane emak ambek bapak. Ya. Kon balik mrono ta? Lho, yo jelas. Iya. Calon wong sugih. Ndang ngomong ya, ngomong ambek calon mertuamu ya. Mak. Ini ndelok tangan sampean. Nggih. 10 juta. Bu, anak keren. Wis lho, aku gak uman lan. Ya balekno 5 juta. Matur nuwun. Ya wis nak, ya wis. Ayo. Wis gak usah sedih-sedih, gak usah mikir akeh-akeh. Dinteni kapan sidane kok mantu ya? Ayo saiki belanja, Pak. Oh, ngono ya. Kowe kei duwe anakmu ngono. Wis gak usah dipikir. Gak dipikir. Mangan ki lho. Kar mangan aku kos aduh. Olah opo kon gak pale garep mangan ki lho. Iki sidok gak ngono kos aku dipek mantu ngono lho kos. Aku mak kadung tak tukokno sembarang. Wong kampung wis tak umumno ya apa kos aduh. Wis aja dipikir. Kalau kepastian kon gak krungu-krungu Agus. Aduh. Aku dhewe iki yo nggumun iki kuwatirku bae kon iku cuma digawe tumbal. Yo gak mungkin, Gus. Lha cuma mikir aku. Yo gak mungkin. Ya tumbale gak gelem. Wong kalah serem karo aku. Ngene lho. Soale kon niku tak rungok-rungokno yo. Iya. Tak sawang-sawang. Iya. Anyep delok tanganku anyep kabeh. Sore ya apa iki sidok kok. Kon iki kok diundar-undur ae. Kapan ana wis sidok? Heeh. Ya kurang pirang wulan. Saiki diundur maneh dadi 7 wulan. Lah yo emakku kadung tak pasang untu emas. Lho. Iya. Lah makmu kan jek woto untune. Lho tak protoli. Lho. Oh yo cek ono gengsine Gus. Ngene lho Sap, aku iki yo jenenge kanca ya mbak awak. Tolongan aku Gus. Kanca tanggep kanca, dulur ya tanggep dulur. Iya Gus. Aku iki wis ngesakno ndelok awakmu Sap. Iya Gus. Awakmu tambah entek kaya ngene. Aku hitung dina iki gak sok turu aku wis molak-malik. Noleh nengen-angen noleh kiwa tinelongso mengkurep dodo sesek Gus. Aduh lah. Wis talah. Awakmu nyebut. But. Lho kok nyebut ya apa? La ilaha illallah. Gus. Sangono kate tebal aku kon niku. Ya apa kon anu wis ngadep Pak Suhendra Pak Gus. Aku iki ya apa? Aku iki kan wis kapanane kan wis omong-omongan. Lah yo ngono. Aku iki yo gak betah, aku ngesakno ndelok awakmu. Iya Gus kon kadek bantu kok tak tau ndakno gajimu Gus. Iya, wis tak omongno Pak Hendra. Ya napa sih keadaane isep sakniki kados ngoten. Mbok nggih nang cepet-cepet nang dipun resmekaken. Jawabe Pak Hendra gampang ya 2 tahun kas. Gus mengguk kukumat Gus. Mengguk kukumat. Saiki ngene, tetepno dhisik menggukmu. Ya apa? Iki napasku kok sesek rasane Gus. Lho. Oh niki sesek rasane. Kok kendeng kon niku ada ya apa rek? Kayak ngene ya, aku tambah aku tambah tak seko. Ya apa keringetmu kok seko ngawur ae. Aku sesuk adus, Gus. Kok ngono lho. Keadaane awakmu kayak ngene. Wis saiki ngene. Sap yo. Tak golekno jalan keluare ya apa supaya awakmu iki gak kepikiran sampai guru koyo ngene. Yes, anu Gus kon bantu-bantu nang Pak. Ya iyalah wong awakmu iki lho kanca ya tanggep dulur. Iya kapan ngono Gus aku. Tapi aku sik ngesakno maneh ning riyane timbangane awakmu yo. Oh, ngono. Ning riyane tambah pirang-pirang dina garep mangan yo. Menang Gus.
Mama. Mama mana? Kon niku Mama. Ma. Cak Insap. Mama. sampeyan tingali niki lho. Ojo mama-mama sih biasa ngono lho. Kan cek romantis wong calon suami istri mulai diawali dengan sebutan sing romantis ngono lho. Sap, Jare Insap. sampe loro. Ya mikir Kena awak. ya apa anu Bapak Suendra durung ana kepastian ta niku. Makane kula mikir. Bapak sik ngurusi anu bisnise nok luar Jawa sih. Wes, Terus kapan iki? saiki ngene, Sap yo. Iya, Iki Gus. kan ning pupung ana kene. Iya, Ya. Saiki kene ngidek kene Iya, tak awak iya. melapas kok ngado ae. Kon Iya. rumangsane nek ambu gak enak. Lho soal nggih parkom aku isan. Wis mangke parkom. Iya parkom gak teko Paris aku. Kok parkom se talkon. Talkon. Sampeyan niku yo ngono kok talak Lah, kadane. ngomong parfum ae kok. Petik ae talakun. Mama. Kene mama maneh. Ngidek Cak kene, Insap ngidek. lah, Aku sing kok kene, aku sing Iya ngalah. wis ya wis ya. Si biasa kok ojo ngalem-ngalem ngene ta Cak Insap Anu, niku. peganglah tangan. Waduh, Sampe niku pegang tangan. dorong-dorong Eh, ngono. Kau niku lho masalah Sap nyebuto, Dik, Mama. nyebuto. Dengarkan. Hmm. Close your eyes. Apa Open iku? your heart. Apa iku? Boh, iku bahasa Inggris. Sono aite. Close Close apa? close your eyes. Eh. Open your heart. Kon mang nyeluk aku ta? Tutup matamu, buka hatimu. Wow. Mbok kon saiki rada kemajuan. Oh, Calon berarti nang sogis. Iya iya. berarti anu Cak Insap ya open the door ya. Open the door apa? Apa nutup pintu? Buka hati, terimalah aku sebagai calon Sik ta lah. suamimu. Cak Insap, Yang anak akan- hatiku dibuka lah yo aku mati loh Cak Insap. Itu istilah ngono. Sampeyan ketoke pinter tapi gak ngerti. Lah sampe kadek ngomong istilah-istilah biasa ngono lho wis. Pun, biasa aku lagi aku lagi bucin. Apa iku? Oh, gak ngerti. Wis aku senan urusan Pak wong iku. Neng, Mama. mama. Neng, Biasa. ngapunten nggih, kula ngeten iki sajane nggih, kula sungkan. Kula tak Aja kene lah besi sampean kate nang. niki lho kula tak nggodhokaken wedokan. Aja Isep. wis. Ngapa sih? Gak usah Gus, gak usah Gus. Aku Lah. anu Kene ngono Cak Neng. Insap. Gus Nan, Bisa. gak usah repot-repot. Gak apa-apa awakmu gakekno ngombe aku. Aku wis paham. Yang penting kamu bisa menyaksikan aku ambek calon bojoku mbek mama iki berduaan ngono. Wah, mama iya. Sik talanun Ngene lho, Sap. Cak Insap. Iya, Sampeyan Mam. wis ngomongi gak usah lebay, gak usah berlebihan, biasa hae ngono lho. Ya gak berlebihan. Ini aku wajar ada satu ungkapan kebahagiaan. Aku ndek bojo sampean yo ayu ngono lho. Yo gak ngono Cak Insap, wis biasa ngono lho. Kok manggil wajar-wajar Cak sih? hae. Papa dong. Alah, wis ngaleme ngono. Papae Cak, wis gedang, senang. ah. Dorong-dorong koyo ngono. Ngene, Cak, Iya, Sap, Sap. Apa? Seneng ya seneng, bahagia ya bahagia. Iya. Tapi pikirin awakmu. Awakmu seneng-seneng tapi awakmu kari sak beteng Loh, ini. tapi aku lak mikir mergo karena Kepastian. kepastian iku. Kapan ngono nang wis Pak ngono lho. Suhendra iku wis ngendika barek aku. Ya apa Gus? Ngerti kon? Heeh. Wingi ku wis ngomong Iya. nek hari pernikahanmu iku wis dipasrahno karo aku. Lah, temen aku. Gus. Lho ya Walah, apa sih? matur suwun Gus. Ini lho Cak Insap, nak tambah enak sih nek Ngerti. diundur-undur ambek bapak. Lho diundur-undur. Aku wis lak gak ngempet, gak kuat aku. Gak kuat Kono apa ku sih? ngono. Iya, Wis Mas. tak Kok yo awakmu nganut to barek aku. Nganut yo Kepastiannya kan hari pernikahanmu kan dipasrahno aku. ngono aku. Soalnya sing ndelok dino iku aku. Iya Gus, Ngono lho. aku wis percaya mbek awakmu Gus Lah iya. sing punya jasa besar. Sarene wulan iki aku gak iso. Heeh. Nanggone wong pinter sing iso golek dino iku. Iya. Ya wulan ngarep. Nek wulan ngarep aku gak iso. Ya wulan ngarepe maneh. Wulan ngarepe maneh gak iso Gus. Ya apa ya tetep wulan ngarepe maneh. Wis legaring aku Gus. Iso selega. Ya apa Cak Insap, sama nejo kakek pikir. Cak Kusnan iki terno sontek ngono Cak. Tapi ku wes, kono ngene. dokter kono lho. Kaya ngene lho awake. Saiki awakmu timbangane loro-loron koyo ngene. Ya apa nek awakmu saiki tak gawa nang nggone menur ae. Heh?
tak gawa nang ngene menur. Kusnan, aku duduk jiwa, Gus. Lho kon iki sajane lara apa sih? Jare lara jero. Aku jare wong dhisik iku aku iki ya kematus ngene iku lho, Gus. Lara pikir, ya mikirno kepastian. Iya iku lara bronto jenenge. Iya, lara kematus, lara bronto. Makane wis aja dipikir nemen-nemen. Iya, Gus. Iya, ilingo. Kon biyen iku ya apa nasibmu? Lho nasibe apik kok sejelas kon salah apa flashback balik dhisik enggak. Iki ngarepe iki lho ya kapan. Iya, ilingo jaman awakmu sik durung enak nyambut gawe sik bebarengan ambek aku saiki. Wis gak usah. Dadi jeragan. Wis Kusnan gak usah peteng-peteng. Lah iya. Gawa nang dokter kono lho, cak insep koyo ngono lho. Kok aku sehat. Aku bahagia nek bersamamu. Aku bahagia ada di sampingmu. Aja nyekel tangan ngene. Mama. Kene nang numpak pendosa kene. Ayo. Omongan sampean panjen tak pikir, tak renungno bener banget. Apa sing omongan sing ndi? Sing sampean ngomong kudu dipertimbangno kok batine anak ya apa lek diterusno karo insaf. Tapi yo ngene lho, aja suwi-suwi, Pak. Anak wis lak ketok iku engko. Ngono. Sampeyan tak kandhani. Apa? Winginane aku lak pamit karo sampeyan. Aku nemoni sahabat lama. Iya. Sampeyan eling. Nemoni sapa? Sampeyan eling. Mas Danu sampeyan eling. Ayo. Oh. Ayo. Sik kancane jenengan zaman sekolah biyen to? Zaman sekolah biyen terus di usaha. Pas duwe usaha. Terus moro ning ngene dhewe to? Jatuh usahane, moro nang awake dhewe, njaluk tulung. Kan awake dhewe nulungi kan. Saiki bangkit sukses. Alhamdulillah. Sabane ya ning ndi koyo jenengan ngono. Iya, cuman apa jenenge tingkatane ya sepuran cek durung berkembang kaya awake dhewe iki. Wis gak apa-apa, sing penting kan kok saya suwe ya muga-muga iso barengi awake dhewe ngene lho, Pak. Wis alhamdulillah. Ketemuan karo Mas Danu. Pak Danu, omong-omongan aku ndungkap pirang puluh tahun kepungkur. Lek biyen aku karo Mas Danu iku tau janji. Tau semayan. Tau semayanan. Lek pancen dikersakne padha-padha duwe anake ayo jujur iku biyen ngono lah kono anake lanang apa wedok anake lanang sampai dinane iki sik durung duwe pacar lah fokus nyambut gawe no ketoke Pak ya apa ketoke iya bareng aku ngomong terus aku ngomong karo Mas Danu Mas Danu setuju anake jenenge Sudibyo. Ngono. Sudibyo. Ganteng. Lah iso mangkane sampean kula apa pas iku cek kesusu aduh sing mbok delok. Wis salah. Bu, pik menapa iki? Dalane awak dhewe ya anake awak dhewe kok seneng ya. Terus saiki ngene. Mari ngene. Nek pancene jenenganku wis condong karo putrane Pak Danu. Iya. Terus ayo dipikir. Ya apa carane iki ngelus-ngelus insap yang wis kadung jenengan niku janjeni Bu sekedar janji awak dhewe durung tahu ana apa ya ana perjanjian sing macam-macam untunge durung ana rembukan apa durung ya cuman insap ae kan kegeden rumangsa ya to wah wis yo gak maido lho Pak wong asale ya kaya apa terus maro-maro mak jelek munggah kaya ngono ya sing penting janjine bapak gak tak belenjani. Artinya aku tahu janji mbangun omahe wong tone insap. Janji sing macem-macem iku bakal tak penuhi. Wis diwujudno, kudu diwujudno. Cek gak loro atine mesakno. Bener, ya ta? Nah. Sampai setuju ya?
Setuju aku. Lah dhewe yang cepak-cepak lho nek. Nah, aku ngomong be ambek Mas Danu. Mas nek sampean kok wis rembugan karo anak sampean, nek anak sampean ngomong iya, ndang tak kongkon mrene. Ngene gak usah suwi-suwi empuk sore sampean telepon. Janjine dhek seminggu kamu kok saiki iki. Wis kira-kira meneh ya pas seminggu ya. Meneh pas seminggu. Sore sampean telepon. Tak teleponi ya. Tak telepon. Lah, anak dhewe rene. Celuk mrene anak dhewe kandhani. Oh iya, mumpung durung paket engko. Iya. Dek. Iya ta? Dek. Nih. Nggih, dalem, Bu. Nah, lho iku to. Pak. Ngomong ngono. Rene. Tak bisiki ibu ini lho. Ya apa ora durung ketok gede nemen to? Dereng tasik 3 sasi niki. Oh iya, ya wis saiki ngene. Iki mau bapak iku mari ketemuan ambek koncone bapak. Koncone bapak. Jenenge Pak Danu. Nggih. Iku suwi gak ketemu. Lah tibake biyen iku bapak tahu janjian ngono lho, Nduk. Areke njodokno anake. Ngono lho, karo putrane Pak Danu. Lah nggih tibake kono putrane iki kali bapak kali sinten malih? Karo putrane Pak Danu. Maksudnya kula. Kono iku durung duwe pacar sampai yamine, sampai saiki. Sakniki mantun Cak Insaf, sakniki malih, sakniki mah. Kula niki diapakaken sekali bapak. Iki sik nimbang, sik ta nek gak percaya. Pak, Bapak. Pak. Ya. Lho, anake gak percaya iki lho, Pak. Anake gak ya, percaya jarene ya apa jare wingi karo Cak Insaf saiki karo sapa meneh karo sapa maneh ngono lho, Pak. Nek jawabanmu kok ngono berarti wis mantep karo Insaf. Ayo. Nggih. Ayo to. Lah bapak ki makane kudu siap jawaban kuwi. Bapak karo ibu iki wis rembukan, ya to. Ndelok apa jenenge ndelok perang batinmu bapak ya ngesakno. Terus ngesakno bare awakmu. Mulane bapak eling lek duwe sahabat jenenge Mas Pak Danu iku mau. Bapak omong-omongan areke jenenge Sudibyo. Bapak dituduh foto ganteng. Ngapunten lho, Pak. Apa ngapunten? Nah niku Cak Insaf. Terus sakniki Sudibyo, terus malih sinten malih ngoten. Lho gak kok malih sinten malih. Gak ya wis iki. Apa anak? Wis iki. Wis saiki ngene. Wis. Manut wis manut karo bapak. Setuju mbek anake koncone bapak. Wis tidakno karo Insaf. Nggih. Ayo. Lho lah ya apa sih awakmu? Iki mumpung si Mas Dibyo iku ya durung duwe pacar. Durung. Ji to, kaping pindhone wis sepadan karo bapak koncone bapakmu. Iya, wong ya duwe perusahaan. Nah, ngono. Ya sukses kaya bapakmu. Tapi niku Pak, karaktere dos pundi? Wis ki lho, kok nek wis kulino ra. Saya nggih, Pak. Tapi wis salah jok. Sing kenal ya bapak ning keluargane kono. Bapak iki ya kepikiran. Bapak iki ya mikir aku ngerti loh, bapak ini ngerti nek awakmu iku perang batin mergo bapak wis tau ngomong wis awakmu ambek Insaf ngono. Ayo. Iya to. Iya pancene. Nah, bapak meksa kalih Cak Insaf kados ngoten lho. Iya wis gak apa-apa. Pak, nek ngene iki kan berarti awake dhewe iki ngerti nek anake dhewe iki gak neko-neko nurut karo wong tuwa. Terus niku ngono lho, Nduk. Ngaturi Cak Insaf dos pundi, Pak? Gampang. Sing kok ditata bapak. Ngapunten lho, Pak. Kados ngoten Cak Insaf. Aduh, nggih ngoten. Apa lah ibu pirang-pirang dino gak nang omahe. Iya. Aku Bu, tau krungu. Anake dhewe diceluk mama. Terus kaya ngono barang. Lah iya. Terus ngalem ngoten Bu, kula lak risih ngoten. Ya awakmu wis alon-alon. Alon-alon, Pak. Liyane awakmu nek isi tolong sing dijaga ucapanmu ya, aja sampai tersinggung. Jaga jarak gak apa-apa, jaga jarak gak apa-apa. Nggih sampun, Pak, tapi kados ngoten. Sing kok alon-alon kok cek bapakmu sing ngandani. Kok nek sing ngandani ibu kan ya malah ora pantes. Apa iku lho, Pak, titip Cak Kusnan ae cek ngandani. Lho iya, kok Kusnan ya tak ajake rembukan. Iya ta. Saiki nang di Kusnan. Mbon aku ya nang. Nan. Tak kongkon milih pot iku lho, Pak. Pot iku sing gedhi kula lapet delengan. Sik ta pot iku lho, den selense engko dikek pojokan. Iki ono berita anyar. Duh. Berita anyar. Napa malih? Ngapunten nggih, Bu. Nggih, gak apa-apa. Ya wis kono Pak timbali Bapak. Bapak iki ketemu ambek sahabate Bapak biyen. Alon-alon, Pak, alon-alon. Mas Danu. Ya, terus Mas Danu. Nggih. Mas Danu iku duwe anak Joko. Joko kedudukane mapan
arek ganteng. Terus maksudnya Bapak ya jadi tak kenalan, Dik. Ning iya lho yo nopo Pak. Sampeyan terus iki terus yo apa? Kurung. Kantor cak beteng Pak, ngesakaken Pak. Yo nopo? Pengesakno sapa pengesakno ningmu pian? Lah iya. Walane iki kula sing bingung, Pak. Ningmu iki babar pisan. Aduh, risih sakjane cuman gak wani. Ndelok cak insap koyo ngono ya anakku. Lah niki isap niki pun menggebu-gebu lho. Padahal isap sakniki pun woro-woro teng desa niku. Pirang-pirang desa sampun dikandhani. Berarti ngene yo ya apa yo? Apa insap iku enake digolekno jodoh pisan to, Pak? Lek perlu. Ya apa cak ngesakno lho, Pak. Tur maneh ngene, Bu. Aku wedine engko nek stres Lah niku ngeten mawon, Bu. Aku njaluk tulung bare awak. Insap iki kira-kira biyen duwe pacar apa enggak? Insap mboten gadah pacar, tapi nek kula gadah ponakan. Nah, ngoten lho. Pon ponakanmu wedok ya? Lho nggih. Ya wedok ya. Ya wedok. Ngeten lho. Iya. Biyen niku jaler. Urusan kita di wedok. Nah, kan aku ya napa sih sampean iki? Kok sedang kira? Lho. Biyen niku. Ya. Kan jaler biasa. Tumut-tumut kula tanggapan. Sakniki lembeng, sakniki pun dadi wedok. Ya napa sampean iki? Wedok siok ya. Wedok dok, sakniki pun awang-awang. Wis ngene. Yalah ya wis golek sing pantes lah awakmu. Cuma ngene, Bu. Nanti kudu disadarno alon-alon. Ya, mesisan aku tak ngomong karo Rian. Ya, Bu. Pun. Bapak wis njaluk sepura karo Ibu. Sampeyan ya kudu ngerti saiki. Awakmu duwe mas. Enggak ada mas. Iya, ada dulur. Ya. Enggak ada dulur, Pak. Iya. Ya Mas Dediku. Mas Dedi. Mas Dedi ku anake bapak biyen ambek sing biyen. Sadurunge ambek ibu lho. Mas Dedi niku. Iya. Mas kula. Masmu. Lho, Cak Kusnan. Lho. Iya toh, seneng toh. Bapak niku wis nate crita kali kula. Nah, besok nek wayahe iku diundang rene ya. Ngertos jenengan. Napa sebabnya Bapak kok mboten milih kali Mas Dodik njenengan? Mas Dedi. Tapi Mas Dedi sebab niku tasik dulurmu. Dulure sampai tunggal Bapak. Ngono lho. Seneng ya? Seneng ya Mas ya? Suwenang gue Mas. Wis nek ngono saiki ayo cepak-cepak. Ya. Cak Kusnan tolong dicepakno. Cepakno si sapa insap kuwi carane nyadarno ya apa. Cek gak kaget. Pun perkara insap kula sing ngurusi. Kenalno dhisik arek sing ayu ngono. Patak-patak insap. Wis salah engko cek diopeni bapak siapno ponakan kula pun. Mari engko meneh Pak Dani teko rene. Wong mriki iso. Kula siap-siap nek napa. Aku
Pak nggih kok kadingaren menika. Yo bapak iki kangen kepingin omong-omongan dari awakmu. Iku kopi jahe ini bapak itu kan kawan beri. Kopi jahe. Pripun Pak, pripun. Gini kopi. Oh, nggih biasane kan bapak sampai Kang damel. Iya bapak iku mau nggawe. Tapi tak dekek meja iku lho lali kate tak gorene. Mun kata-kata gendise Pak, sekedhik mau nggih. Jahe niku sae Pak. Napa malih dipun tambahi serai ngoten lho Pak. Ngono ya? Nggih. Serai, jahe, nggih. Kunyit. Kunyit kucing napa? Kunir iku nak. Oh, kunir nggih. Nggih, alhamdulillah nggih. Tambah godhong salam mboten ana Pak. Ngono ya? Nggih. Godhong salam iki ceritanya kan bisa menurunkan apa ya? Kayak asam urat. Jadi kolesterol. Sing nyeritani godhong salam niku. Kabare wong-wong sing ngomong iki lho nak. Dadi kira-kira resep yang menyehatkan. Bapak iku nggawe. Dadi gak njagakno obat-obatan kimia ngono gak. Nggih, menika kan nggih pun tradisi para leluhur riyen nggih. Ramuan herbal kan pun mulai riyen to Pak nggih. Malah sanika wonten agenda kesehatan nggih sampun tercantum menika Pak. Ngono ya. Kadar jahe ternyata mengandung komposisinya begini itu ternyata juga menyehatkan. Makanya niku tiang Eropa mencari rempah-rempah niku ternyata sebelumnya sudah diselidiki bahwa kadar rempah-rempah di Indonesia itu sangat baik untuk ramuan kesehatan. Sehingga betah manggon ning gone kene ngene. Mboten terima betah dipun pendet Pak. Sejarah pun ngaten. Iya. Nyun sewu Pak kok kadingaren menika kula dipun timbali Bapak wonten mriki. Mangane kula niku tasik niku janjian kanca-kanca teng kafe mriku teng warung. Ini mumpung saiki keadaan longgar, omah sepi, aku kepingin ngomong-ngomong dari hati ke hati mbare awak. Lho nggih tapi niku milujenganipun ibu lak sampun klewat sampun sewune lak sampun lewat tuh Pak. Napa nyelamati damel pengeling-eling ibu-ibu? Enggak. Bapak sepisan maneh kate cerita mbare awak. Tapi nggih nyun sewu Pak, mun cerita pun diulang-ulang kula niki kadang-kadang nggih jenuh Pak, pun napa malih cerita yang mengandung kesedihan mboten usah kula pun nate mirengaken critanipun Bapak kalian suwargi Ibu to. Dudu. Loh. Pripun Pak? Iki perjalanan hidup Bapak selama ini. Lah nggih kula nggih pun mangertosi nalika Bapak tepang kali Ibu nika wonten pundi, suka dukanipun pundi lak nggih. Malah kula dados ngenes Pak, menawi jenengan kata-kata cerita perkawis perjalananipun Bapak kali Ibu niku. Pun kula dongaaken saben salat nggih kula donga paring donga. Sing tak ceritane dudu perkara iku. Pripun Pak? Bapak dhisik gak sukses kaya saiki. Loh, tapi pada waktu itu ketika Bapak jatuh usahanipun apa? Iya. Jatuh usahane. Nah niki yang Bapak dereng nate cerita teng kula. Suka duka waktu menjalankan bisnis ngoten napa pripun? Inggih lajeng pripun Pak? Ana sing nulung. Bareng tetulung dateng Bapak napa usahanipun Bapak napa pripun? Nulung nang Bapak termasuk memberi modal nang nggone Bapak. Nggih. Jenenge Pak Suhendra. Bapak mboten nate tres. Niku tasik pernah napa Pak? Tunggal buyut napa tasik dulur kalih keluarganipun jenatipun Mbah ngoten apa pripun? Enggak. Orang lain. Tapi ngalah-ngalahno dulur. Sinten Pak sinten? Pak Suhendra. Inggih lajeng gandeng ceneng kalih crita menika pripun Pak? Sarene Bapak iku termasuk keputangan budi mbare Pak Suhendra. Nggih lho Pak, nyun sewu lho Pak. Utang budi nika luwih abot sangganipun. Bener. Tinimbang utang materi utawi fisik dilupun lunasi sampun pun beres. Tapi keputangan budi niku kula kinten dados beban lho Pak.
pripun kok ngantos keputangan bupi antaranipun Bapak kali Pak sinten Pak Hendra. Swindra ya. Pripun. Ya karena Bapak jatuh tanpa uluran tangan dari Pak Suhindra. Nggih. Bapak gak iso bangkit sing koyo saiki iki. Urin sami-sami usaha mitra usaha utawi iya. Sahabat dekat ngoten lho. Nggih. Lah pada saat itu Bapak iki tahu ngomong. Badhe mangsulaken utang piutang menika. Enggak. Lajeng Bapak cerita besok nek aku duwe anak lanang kanggo ngraketake seduluran. Ayo bisanan. Pripun, Mbak? Aku ngejak bisanan Pak Suhindra. Lajeng Pak Indra niku kagungan putri jalan apa istri? Wedok. Wah, Bapak niku termasuk sembrono, Pak. Pada waktu itu Bapak ya gak kepikiran. Ya angger ngucap ngono tapi sampai saiki kok dadi bebane Bapak ngono. Wah, nggih niku lek saged diralat Pak, menawi ngoten nggih mboten tak enteng kangge niku lho. Tapi nggih nyun sewu, Pak. Lajeng janjinipun Bapak bebesaran kali Pak Endra menika ngantos sakniki mempengaruhi napa pikiranipun Bapak ngoten napa? Bener. Cekaose menika kula badhe dijodohaken, Pak. Iya. Sebab ngene. Dip, awakmu pada waktu sekolah nggih sampai kuliah iku terang-terangan sing keragati iku Pak Suhindra. Dados kula ngantos lulus kuliah menika wonten sumbangsihipun Pak Indra. Iya, sebab pada waktu itu awakmu ora ngerti dhewe. Nek Bapak lagi bangkrut. Nggih, Pak. Makane sing tak jaluk kanthi lega-legane atimu nuruto mbarek Bapak. Ojo sampai Bapak iki mengecewakan hatine Pak Suhindra. Dados biaya kuliah, biaya kehidupan kula selama wonten kutha riyin menika dipun tanggung kalih Pak Suhindra menika. Bener. Tapi menika Bapak kan almarhumah Ibu swarginipun Ibu perso, Pak. Ngerti. Tapi kula pun gadah lupa. Gadah pacar tapi gadah pacangan kiambak pripun, Pak. Oh, ngono. Nggih. Ya pacar itu kan belum tentu kalau iso dadi bojo ta, Nak. Tapi dinane iki Bapak njaluk tulung bare awak. Sepisan maneh Bapak njaluk tulung bare awakmu. Nuruto bare Bapak. Nggih. Reganono Bapak ning ngarepe Pak Suhindra. Nggih. Mila menika swarginipun Ibu rumiyin kok nggih nate cerita dhateng kula tapi kok mboten dipun tuntukaken ngantos tuntas. Ngantos sakmenika kula tasik nyimpen apa ya maksude Ibu kok kaya nate cerita sahabatipun Bapak namanya Pak Endel tapi kula nggih mboten ngeh lho, Pak. Ya pancen nalika semono ibumu matur nang Bapak nglarang cerita apa saanane. Dadi cuma sebagian kecil sing mbok ngerteni teko almarhumah ibumu. Nggih, Pak. Mula dina iki Bapak terang-terangan bare awakmu. Jogonen jenenge Bapak, jogonen jenenge almarhumah ibumu. Nggih, Pak. Soale janji iki padha karo utang. Menawi ngoten kula nderek mawon, Pak. Nanging kula badhe nyekar wonten pesanan. Awakmu nurut bare Bapak, Nak? Nggih, Pak. Nggih pun. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Bapak matur nuwun banget bare awakmu, Nak ya. Nggih. Ya mudah-mudahan masih awakmu durung tahu ketemu karo putrine Pak Suhindra. Awakmu iso cocok, iso rumah tangga bahagia. Bapak tansah nyuwun marang ngarsaning Gusti Allah. Muga-muga apa sing dadi panyune Bapak almarhumah ibumu dikabulake. Nggih, keparenga kula badhe nyekar wonten pesanan Ibu rumiyin nggih, Pak, nggih. Yo, nek ngono bareng karo Bapak pisan, Nak. Ngaten nggih, Pak. Monggo, monggo, Pak. Ayo.
Wis siap kabeh lho. Wis ya. Wis. Sampeyan gaekno makanan opo, Mas? Heh? Panganane opo? Wis ana capce. Waduh. Ana iku apa ayam sing dibumbu rujak lho. Pesen nanggone Bu Ami. Ya keripik tempe sing bunder-bunder pesen nang Bu Untung. Wes, enak, Pak. Ya, menghormati ya. Iya to ya, wong iki ya aku dhewe kan yo gak tau ketemu puisan til biyen zamane sampean jak pesta biyen karo Pak Danu. Gusten jange tak takoni. Terus ya apa? Wis ngomongi Insap apa durung? Ya apa? Kus nanti? Nang mburi lho, Kos. Gustan. Nggih, Pak. Nggih, Bu. Kene timbali Bapak. Lereno sik timbali Bapak. Gak ono kabar aku iki. Ya Bapak iki ono kabar. Perkara Insap. Pun gopoh sampe. Beres wis. Pun beres. Mau ngomongi apa? Wis padha senenge. Ngapunten nggih. Iya. Cuma mau ngomongi apa? Kula ningali Insap. Bareng kula omongi. Iya. Nggih. Iya. Sakniki awake tambahan tek aman. Kok tambah entek berarti kepikiran abot no. Lah terus jarene arep mbok kenalno. Pun kula kenalaken kali ponakan kula. Gelem ta? Mboten purun. Lho, kok gak gelem? Lah kupinge mboten enten Ya Allah. Terus ngono. Terus mbok kenalno sapa meneh kanca ponakan kula sing siji. Sing sitoke. Wis cocok. Pun nerima. Oh ya wis. Ini pun purun. Omonganmu kudu jangkep lho ya. Bapak iki gak kate mblenjani janji. Sing janjine bapak bangun omah, nukokno mobil, kabeh kok tak nggih niku sing dipikir, Pak. Lho, nek perkara pernikahan iki dibatalaken, pun kula omongaken. Wedi nek janjine mau sampai dipikir. Kuwatire nek bangunan ya yatra-yatra sing sampean sukaaken, mobil sampean sukaaken kuwatire beke dijaluk. Oh, gak nek niku. Mboten nggih. Ya, alhamdulillah. Pun nek ngoten berarti beres pun. Ngono lho. Pun beres. Ono ta? Nggih. Insap ono enggak saiki? Lah insap niki wau. Nggih. Ngapeli kono. Nggih tenggane ponakan kula mriku, tapi pun sewu. Apa? Ya. Iso gak iso dina iki ayo melok rono. Kula ngoten. Insap. Kula jak mriki nggih. Oh, dijak rene. Nggih. Wis gak apa-apa wis. Wis sing penting kuwi insap iku sing penting wis sadar. Ngono lho. Pun nek sadar. Nyadarno ki tugasmu. Nek tugase memenuhi apa sing janji-janjine engko tugase bapak. Wis lho. Wis dicepakno mbek bapak. Sampeyan kandhani ben ayem matine. Pun kula kandhani. Wis tutupno saiki. Pun saiki ngeten Bu. Nggih, kali bapak. Kula ngapunten nggih. Ya. Wis suwun ya. Wis teko, Pak. Lho, wis teko. Waduh, kula tak siap-siap. Buahe barang no. Aduh, anake dhewe. Pak tak delok sik anake dhewe wis tak kono. Waalaikumsalam. Monggo. Alhamdulillah. Nuwun sewu, Mas. Monggo. Nuwun sewu, Bu. Iki lho, Mas. Monggo, Pak Danu. Nggih, ngapunten kula Bu Hendra. Oh, nggih. Lah, tolong itu dimasukkan semua aja. Lho, nggowo apa iku? Barang. Wah, repoti ae. Alhamdulillah Mas Indra. Ya apa. Kabare sampean wis rembugan karo putrane? Wis beres. Oh, sampun beres. Beres. Syukur nggih. Derek rene apa ora putrane? Sayangi. Anakku dino iki ana meeting sing gak iso ditutup. Oh, alane terpaksa gak iso teko. Nggih, tapi jenengan pun ngugemi janji to, janjian kali bojo kula sampun. Nggih, sampun. Nggih, matur nuwun. Kula tetep eling janji kula. Kula mboten badhe mblenjani. Matur. Nah, ngoten nggih. Pak, apa? Tak celuk sik. Oh iya, Kula napa kula timbali anak kula rin nggih. Oh, ngaten nggih. Kersane tepang kalih jenengan Pak Danu. Oh, nggih. Iki kan gak kesusu to? Enggak, Mas. Pancen santai ae. Pancen tak niati mrene. Santai ae. Ayo kene. Lah iki. Wis ayu nah kene. Saniki. Salim. Aku Pak Danu. Riyani. Oh. Ya iki anakku. Ayu anak sampeyan. Tapi kira-kira nek ambek anakku ya cocok, anakku ya ganteng. Oh. Delok fotone yo. Mas Sudibyo ya fotone. Fotone mok delak-delok iya. Iki lho, Nak.
Iki fotone anakku Mas Dijo. Iki, Nduk. Ibu. Loh, Mas Heru. Mas Heru. Nduk, sik salah. Mas Heru. kok tambah stres ini? Loh, aduh. Sik fotone Ilingo. Nduk. Iki Mas Heru. Aduh koyo stres ini. Aduh. Mas Heru. Nduk, anakku Riani. Sik. Ngombe sik. Mas Heru, Bu. Iya. Kok tambah koyo gini anak iki? Sik, Pak. Aja kuwate, Pak. Sik. Niki kok kok tambah bingung ya. Iya. Iki Bapak ya. Mas Heru. Mas Heru. Sik tolo, sik. Kowe kok nyebut jenenge Mas Heru ki apa wae biyen ki? Niki Mas Heru. Foto iki Mas Heru. Niki Mas Heru. Iki Mas Debyo, putrane Pak Danu ngono lho, Nduk. Mas Heru Ibu. Mas Heru niki Bapak niki Mas Heru. Niki bingung, Pak. Mas Danu. Lah kula dhewe nggih bingung. Putrane sampeyan Sudebyo napa? Nggih. Enten kepanjangane ngoten. Anak kula niku Debyo. Heeh. Tapi wonten kepanjangane. Pancen iki bener anak kula. Heeh. Lah niki riyen niku terus kok pacaran kalih jenenge Heru. Kepanjangane sinten? Anak sampean. Anak kula jeneng lengkape jenenge Heru Sudebyo. Ya iku no berarti Pak anak dhewe ki ora apa-apa. Jodone. Mas Danu. Iya, Mas. Sampeyan gak usah kaget, Mas. Anakku koyo ngene iki, Mas. Saiki sampeyan ro dhewe anakku. Iya. Mergo anakku kondo bloko suto karo aku. Kedadian kok ngene anakku duwe pacar sing jenenge Heru. Mantune ku terus teng Medan ngoten lho. Napa niku leres to? Nggih, Bu, nalika semanten pancen tugas wonten Medan yang tidak bisa ditinggalkan. Wes salah. Nek ngoten nggih kula niki malah lega ya, Pak ya. Ya apa, Pak? Malah lega Gembira, niki. Ngeten niki malah dadi bungahe wong tuwa lho, Pak Danu. Lah tibake anak kula kalih putrane jenengan ki nek ngene ya jodoh, Pak. Jodoh. Ngene ae, Bu. Ya apa, Pak? Mas ya napa lek sakniki monggo hitung-hitungan dina mau ndang cepetan. Wes gak kesuwen lah, Pak. Oh, ngoten. Nggih. Kula ngeten, sarene kula niki anak kula lanang. Kula mongso borong kali sampean persoalan dino. Soale keadaane anak sampean kan nggih pun. Nggih, sak cepete ngeten lho. Umpami ngaten mawon pripun? Ya apa. Sementara Iya. dinikahaken sah nggih. Nanti setelah melahirkan umpama dirame-rame monggo terserah jenengan. Oh, ngono wis gak apa-apa, Pak. Kira-kira gak mesti dirame-rame ngono ae. Lah monggo, nek kula manut. Ya apa pilihan sampean? Kok nek aku lho ya misisan dirame-rame. Awak dhewe hitung-hitungan dino ya toh. Terus ndang mari ndang wis ngono lho ya. Arek ngenteni kunang jabang bayi, lahiran ngoten. Penjalukku ngene. Nah, awak dhewe Bu, awak dhewe ayo engko kapan nang ngene omahe Mas Danu ya toh. Pas tekno nek anak sampean Heru Sudebyo ku ono nang omah kan lho ya. Kok ditemokno pisan kali dhewe. Cek petuk. Seneng ta? Kangen ya. Kapan lho Ibu Bapak? Napa ngoten iki? Kapan kepanggil Mas Heru? Gak perlu kesusu. Mas Heru wis siap ya. Rumah tangga bareng. Ngono lho, Nduk. Seneng ati. Awake dhewe sebagai orang tua Mas Indra, ya nyuwun marang ngarsaning Gusti Allah, muga-muga rumah tanggane anake dhewe iki iso sakinah mawaddah warahmah.